Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faida fatat mangonal kane pot apa sholat atau entek waktune apa sholat hu iman bi ghairi udhrin kelawan tanpa udhur wajib mangko wajib ale ngatas iman apa al qadha wa pengodoni sholat fauran halisan alika liana ukrana setun iman iku mufritun iku wongkang pepeko wa infatat lamun pot apa sholat hu iman bi udhrin sebab udhur jaza mangko wenang apa takhiru qadha iya apa ngakhirake qadhane ngadoni sholat lima krono hadis kesohakan sapa hadis an Imran bin Husain sang Imran bin Husain radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Imran bin Husain kuna ana sapa kita iku fi safarin iku tetep ing dalam lelungan ma'an nabi serta nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inna anzatamone wa ana hale utain sun sarian iku wong kang mlaku sarian iku wong kang mlaku hatta kunna sehingga ana sapa ingsun iku fi akhir laili ku tetep ing dalam akhir dalu waqona turu sapa ingsun waqatan kelawan saturonan wala waqata lan ora ana saturonan iku maujud lan ora ana saturonan iku maujud ahla kang luwe manis ahla kang luwe manis utawa indal musafiri dalam ngarsane wong kang lelungan minha sangka waqatan fama aibadna mangko mboten guga cek fama aibadna illa haru syamsi fama aibadna mangko mboten guga mboten tangi atae kita illa harus syamsi kejaba apa panase srengenge falamastai qadha mangka semangsane tangi sapa annabiyyu sapa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syakau mongko wadul sapa nas ilahi maring kanjeng nabi aladi ing perkara asoba kang mertnane sapa ladi gum ing anas ing mung akeh faqala mongko jur ngendika sapa kanjeng nabi ladaira ora melarati maring awak dhewe ira kabeh ladaira mboten melarati maring awak dhewe ira kabeh walal dororo lan boten melarati maring tiang sanes walal dororo lan boten melarati maring tiang sanes irtahilu budalo sirokabe fasaro mongkonjur lumaku melampah lumaku to melampah sapa kanjeng nabi ghairu bayyidin hale boten adoh sumanazala mongko medun sapa kanjeng nabi fadaa mongko ngundang sapa kanjeng nabi bil wadu'i kelawan banyu wudu fatawaddoa mongko jur wudu sapa kanjeng nabi wanudia lan diundang apa bisolati apa kelawan sholat fasolla mongko jur sholat sapa kanjeng nabi bin nasi sertane menungso maksudnya sertane sahabat rawais ratakis ungkati sapa asyekhani imam syekhani walau kanas lan lamun ono apa sholat iku alal fauri ingatasi saknaliko lama akhoro meyakti
boten ngakhirake sapa Kanjeng Nabi ha ing salat. Al-awqatu hadhihi utaiki al-awqatu ibu pira-pira wektu. Tadi kesimpulannya ta mriki, tiyang ingkang kehabisan wekdal salate mongko wajib ngandani kula jenengan sami nek memang mboten jarak kok jujuk habis waktu sholat, maka seketika itu harus dilaksanakan sholat. Memane kok jujuk manjing waktu sholat asar, sholat duhur mboten dilampahi, ya sholat duhur di kodoni ning sholat asar. Begitu juga umpama sholat isya belum dilaksanakan, kok jujuk wis masuk sholat subuh, waktu sebelum melaksanakan sholat subuh itu harus mengkadani dulu ibane kono waktu isya. Nek tanpa udur wajib ngadani sak nalika. Nek nganggo memangkan ada udur mongko kena ngakhirake. Bismillahirrahmanirrahim. Al-awqatu ahadi utaiki al-awqatu pira-pira wektu. Alati rupane apa tahrumu kang karo apa salat apa salat fiya yang dalam awqat. Tahrumu haram apa salat apa nglakoni salat alati rupane salat la sabab kang boten wonten sebab iku maujud la maring salat kana fli kaya salat sunat al mutlaq kang mutlak aula uta iku tetep kuwe aukot waktu-waktu sabab kuno tewi utawi sebab mutaakhirun kang keri kasolatil istikharati kaya dene salat istikharah warukat al ihrami ran rokat lorone ikham fi khamsati awqatin ing dalam gangsal bira-bira waktu. Apa waktu yang tidak diperbolehkan melaksanakan sholat? Ini jawabnya. Al-awalu kang pertama ba'da sholat subuhi iku ing dalem sabadane sholat subuh kata tatlu asingga meletek apa utama terbit apa samsu apa serengenge. Ketika setelah sholat subuh sampai terbenah sampai terbitnya matahari, setelah sholat subuh sampai terbitnya matahari tidak boleh dilaksanakan sholat dikir ya kena wiridan maca Quran sak terus ini wasani utai kakab yang pindu bada sholatil asri iku ing dalam sabat dane sholat asar kata tagruba sehingga ambles apa samsu apa serengenge. Lima krono hadis. Yang kedua, waktu sidang tidak diperbolehkan sholat yaitu setelah sholat asar sampai maghrib. Lima krono hadis. Soha kang sapa ana nabi ya sedina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku naha iku nyegah sapa kanjeng Nabi ani sholati sangga nglakoni sholat badal asri dalam sabadane asar kata taghruba kata taghruba sehingga ambles apa syamsu apa serengenge wabada subhi dalam sabadane subuh kata tatlu asing meletek apa syamsu apa serengenge wasali sudah kakabin tiga iku indah tulis syamsi iku ing dalam nalikane terbite matahari hatta tarfa'a sing rofayar fa'u tarfa'a sehingga munjuk apa to munggah utawa muncul apa sames qadra ramkhin rumkhin ing ramkhin ngene qadra ramkhin kelawan kira-kirane sak tumbak. Ketika terbitnya matahari sampai kira-kira matahari terbit sak tumbak waktu-waktu wa masuk waktu duha di situ tidak boleh sholat. Ketika matahari baru terbit sampai kira-kira masuk waktu duha tenggang waktu itu tidak boleh sholat. Wasalim suwita kau warabi uteka kaping sekawan indal istiwa ibu indalam nah indalam nalikane waktu istiwa kata tazula singgoling sir apa apa wak apa
apa serengenge kata tajula sehingga lingsir apa serengenge walhamin sudah kakak-kakak gangsal iku indal ispirori iku tetap indal nalikane kuning-kuning kata tagruba sehingga surup apa serengenge lima krono hati sobarang saboma an Uqbah bin Amir sangi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu walang ketika soba Uqbah bin Amir salah susah atin utai tiga biro-biro waktu karena ono sobo karena iku ono sobo Rasulullah sobo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yadha iku nyegah sobo Rasulullah naing kita anu sholiyah yang ento sholat sopo kita fina ing fihinna ing dalam salah saatin au nukiro apa itu ya? Nukbaro ya? Au nukbaro uto dikubur sopo mau tanah sopo bira-bira wongkang mati kita kata tatlu'a sehingga meledak apa samsu apa seringingi barizatan hale cetho kata tartafia sehingga munggah apa seringingi wahina yakuma lan ing dalam sekiranya ngadet sopo ko imun sopo ko imu dhahirati sopo wongkang ngadek ing dalam waktu duhur sopo wongkang ngadek ing dalam waktu duhur wahina tadhika wahina tadhiku lan ing dalam semangsane tadhiku ini oke pesan wah tak barin sejeluk wahina tadhiku lan ing dalam semangsane doyong apa asyamsu apa matahari lil gurubi korono ambles wala tahrumulan boten haram apa sholat apa sholat indal istiwa dalam nalikane waktu istiwa yaumal jumat ing dalam dina jumat pengecualian ketika istiwa pas matahari di atas nih jenengan apa jenih dilaksanakan sholat boten apa-apa tapi nek boten jumat boten ngene bismillahirrahmanirrahim oli anna nabiy sallallahu alaihi wasallam karena saat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu iku istahabba iku senang sapa kanjeng nabi at takbiro jane jane wonten cai at takbiro wonten bae mboten hah ata bekiro ge mulane jeneng kula kali kok bae kok sebare barekat nek tabekir kan isu-isu nah iki janjane setelah kaf terus ba tapi ngene-ngene kula kok bae setelah kaf ata bekiro ya adab kiro ing mangkat isu-isu atab kiro ing mangkat isu-isu utawa cepet-cepet atap kira yang mangkat isu-isu atau cepat ilal jumati maring sholat jumat sumara goba mongko kari-kari atap ikhira yang mangkat isu-isu ilal jumati maring sholat jumat sumara goba mongko kari-kari seneng sopa kanya nabi fi sholat yang dalam sholat jumat kanya nabi ilal hurujin imami maring medali imam minggairi takhsise songko tanpa khusus wala istisnain lan ora tanpa pengecualian kecuali lan ora tanpa kecuali kama kaya perkara sokakang sapa mah ana nabi sallallahu alaihi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kula ing ketika sapa kanjeng nabi la ya tasilu ora adus sapa rajulun sapa wong lanang yaumal jumat ing dalam dina jumat ya tatoharu ya tatoharu hale suci sapa rajul ma istatoa selagi ini kuasa sapa rajul min turin saking sesuci wayudina lan lenganan
lengonan itu berminyak wayudinalan cek boten atap ya wayudinu wae boten atap wayudinulan lengonan sapa rajul au yamusu utawa gepok-gepok utawa nyekel-nyekel sapa rajul minti bin sangka wangen-wangen sumaya kurju mongko kari-kari medal sapa rajul fala yufraku mongko ora dibedakake apa bena isnaini apa ing dalam antara tiang kali sumayu sholli mongko kari-kari sholat sapa rajul ma eh para perkara kata bakang wajib sapa rajul laumarin ma sumayun situ mongko kari-kari neng kelengake sapa rajul ida takalama nalikane guneman sapa al-ikhob ida takalama nalikane guneman sapa apa khutbah sapa al-imamu sapa imam yaiku khutbah ida takalama nalikane guneman sapa al-imamu sapa imam ya sapa umam atau khutbah atau khatib illa hubira kejabat di ngapura lau ketima rajul apa ma'apa dosa benahu yang dalam antaranya rajul wa benah jumati lan yang dalam antaranya jumat al-ukhra kang meneh jadi nek kula jenengku kulinak no nek waya jumatan rawe tekae tekane awal ampun kira keri kura keri kura keri wala tarumu lan boten haram apa sholatu apa sholat fi hadil awqati ing dalem iki pira-pira wektu fi harami makata ing dalem harami kemuliaane kota Mekah kabeh sedaya niku wau tapi nek nggon kecuali nek nggon Mekah iku boten enggak ada pembatasan seperti ini. Kalau Mekah semua boleh semua. Nggih, boleh semua kecuali pengecualian di Mekah. Tapi nek boten ten Mekah ada beberapa waktu yang memang tidak boleh melaksanakan sholat seperti tadi. Ya, di antara waktu subuh sampai terbit matahari, di antara yang tidak diperbolehkan yang kedua, di antara sholat asar sampai maghrib, yang ketiga di antara terbitnya matahari sampai masuknya waktu duha, yang keempat ketika waktu istiwa tengah-tengah matahari ada di atas kecuali hari Jumat, yang kelima ketika di antara yaitu ketika apa itu sudah masuk waktu maghrib menjelang maghrib kuning-kuning nalika sholat maghrib ajeng maghrib ajeng ambil se serngenge tapi ngeten iki semuanya kecuali di tanah haram yaitu Mekah semuanya boleh semua tidak ada keharaman atau pengecualian. Lima krono hadis riwayatkan diriwayatkan pama anak Nabi sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala iku ngendika sapa kanjeng Nabi ya bani Abdi Manaf bani Abdi Manaf la tamnau aja nyegah sira kabeh ahadan e wong suwiji tawafa tawakan tawaf sapa ahadan bil baiti ing dalam baitullah wa shalla lan salat sapa ahadan fihi ing dalam baitullah ayya saatin ing dalam dindi waktu utawa jam ayya saatin ing dalam dindi waktu utawa jam saha ngarepake sapa ahadan min la min lailin saking waktu dalu au naharin utawa waktu rina rawan critake sapa ing kate sapa sahih Abu Dawud disebutake malkun fi sahih Abi Dawud wa Tirmidzi disebutkan pada kitab yaitu Sunan Abi Dawud dan Sunan Tirmidzi. Ini sudah ditegaskan Rasulullah kepada Bani Abdi Manaf. Hei Bani Abdi Manaf, jangan kamu semua melarang seseorang yang tawaf di Baitullah di kapan waktu manapun waktunya yang ia kendaki waktu malam waktu siang tidak ada batasnya silakan jangan kau larang semuanya boleh tawaf di Baitullah amin Allahumma amin.
Moga-moga kita sedaya mangke saged ngantos Ka'bah, saged haji, saged umroh. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidina wa ala akhirina sallim radhiyallahu ta'ala wa ta'ala wa li sahabati rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan sakirin, hamdan naibin. Adan ya bina wa ya bima zidah ya Rabbana alhamdu wa bina bagli jalali wa jikal bari madhi bin sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sulatan uti nabiya min jamil awali wal abad wa kutu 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 nabiya jamil hajar wa kutu nabiya jamil sayyatan wa nabiya indah kala tarajat wa tubali wa nabiya asulah wa jamil jamil harati wa rahmat wa hayat wa batul mamad. Allahumma ya Allah wa gufir lana dunubana khatayana wa liwalidayna wa rahmuma kabarubana sigra ولشيخنا ومشايخنا معلمنا مشاورتنا ولزوجاتنا ولبناتنا أبنائنا تلاميذنا مريدنا تلوك علينا ولإخوانا وأخواتنا ولقومنا أجمعين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن الأحياء منهم أمين. اللهم ارزقنا وإياهم الصحة والعافية والسلامة والمعونة والكرم والبركة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا وإياهم علما نافعا عاما وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا واسعا طيبا غفورا واسعا مباركا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا من حسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم على صحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب